Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah. Amanna bi syari'ah wa saddaqna bi syari'ah wa in qultu khilafal ijma' raja'tu an wa tabarra'na min kulli dinin yukhalifu dinal islam. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Bidarain amin ya mujibas sa'ilin. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bisyahawatih. Am kaifa utawa hale kepriye yarhalu berangkat sapa wong ilallah maring Gusti Allah. Wa huwa hale utawi wong iku mukabbalun den srempung bisyahawatihi kelawan pira-pira syahwate wong. Tegese balik kaya apa oleh bisa lumaku maring Allah lan ing hale wong iku ijih den srimpung kelawan syahwate. Tegese ora sampurna ibadahe wong iku selagine ijih padha nuruti syahwate. Maka berkata Shahibul Hikam, am kaifa atau bagaimanakah yarhalu seseorang berangkat kemana dia mau berangkat ilallah menuju kepada Allah, dan bagaimana seseorang akan berangkat menuju kepada Allah, dan bagaimana seseorang akan yakni memulai perjalanan untuk sampai ke hadratillah wa huwa mukabbalun bisyahawati, dan orang tersebut masih dibelenggu oleh keinginan-keinginannya. Bagaimana seseorang akan sampai kepada tujuannya? Bagaimana orang akan sampai pada apa yang ia tuju, sementara keinginan-keinginan masih membelenggunya? Sebab keinginan itu sumber penderitaan, ya. Semakin orang itu sedikit keinginan, semakin sedikit deritanya. Jadi sing membuat sampean menderita ki apa? Keinginan duniawi, syahwat. Syahwat itu nuruti kesenangan, nuruti hati pingin apa segera apa dituruti. Jadi nuruti karepe apa hati. Niku cara gampange diarteni syahwat. Paham nggih? Bagaimana orang akan sampai kepada Allah sementara keinginan-keinginan masih membelenggunya.
Logikanya bagaimana? Logikanya sampaian semua sampai di sini ya pasti melepaskan beberapa keinginan duduk di rumah bersama istri, keinginan mungkin ada rencana pergi dengan anak-anak, atau keinginan ingin istirahat santai-santai di rumah, atau keinginan makan malam bersama teman di suatu tempat, atau keinginan minum bersama teman di suatu tempat. Kamu hilangkan semuanya sehingga sampailah di majelis ini tanpa melepaskan berbagai keinginan, tak akan mungkin sampai di majelis ini. Sampan pingin reng Jakarta, paham nggih? Ya kudunya melepaskan keinginan selain keinginan pergi ke Jakarta. Sementara yang diwisik pingin karomah, isi pingin pangkat, isi pingin derajat, isi pingin mulya, isi pingin duit, isi pingin diajeni wong, isi pingin reno-reno, ya sulit dia untuk mencapai hadratillah. Paham nggih? Maka apakah mungkin seseorang bisa berjalan menuju kedekatan dengan Allah sementara hatinya masih terbelenggu oleh kesenangan hawa nafsu? Maka tidak bisa. Paham nggih? Niki nggo dasar seperti kemarin, kaifa yusyriku qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'ati. Bagaimana hatinya seseorang bisa terang benderang sementara gambar-gambar makhluk masih menempel tercetak di kaca cermin hatinya. Bagaimana cermin itu bisa untuk melihat, bagaimana cermin itu bisa untuk berkaca sementara cerminnya masih banyak tempelan-tempelan stiker, stiker fotonya mantan pacar, stiker gambar proklamator maksudnya nggih, stiker gambar apa meneh ngurah rai Pak. Saya ketemu gambar apa saiki? Hah? Non? Harus dilepaskan semua keinginan. Paham nggih? Sama ketika Nabiullah Musa alaihissalam berguru kepada Nabiullah Khadir, ya semua keinginannya dilepaskan mengikuti keinginan Nabiullah Khadir alaihissalam, walaupun secara logika tidak bisa dinalar. Misalnya Nabi Khadir membunuh bayi, apapun alasannya, membunuh bayi itu adalah satu dosa, dia belum balik, dia masih bayi. Nah itu karena keinginannya Nabi Musa niku ngalim kitab Taurat nggih, bahkan secara kedudukan ya tinggi Nabiullah Musa alaihissalam semua dilenyapkan dari dirinya nggih. Keinginan merasa hebat, keinginan merasa opo, keinginan untuk melawan keinginan gurunya, itu sebuah contoh saja. Sementara nek dhewe pingine gurune dhewe sing nganut keinginane, padahal kudune misalnya dhewe karo seorang guru nggih, kudune al murid kal mayyit fi yadil mursyid. Murid itu harusnya seperti mayat di tangan yang memandikan mayat. Keri-keri mayate sing duwe apa keinginan, ya ora tekan-tekan gone. Ini sampean pingin sampai kepada Allah, ya lepaskan semua keinginan. Keinginannya mung siji, pingin ilahi anta maksudi.
Lanjur keinginan liyane priye? Oh, sampean kuwatir, wong sampean pengin reno-reno ora tau kelakon. Hah? Barang siapa tidak punya keinginan dan keinginannya hanya aku. Barang siapa tidak punya kesibukan, kesibukannya hanya mengingatku saja. Man syaghalahu dzikri an mas'alati, kesibukannya hanya mengingatku saja. Apa itu afdhalu ma u'tiyas sa'ilin. Saya beri melebihi orang-orang yang suka meminta kepadaku. Atau itu qabla yas'alani, akan aku beri sebelum dia meminta kepadaku. Sampeyan niku nek kon ngilangke kabeh keinginan niku kuwatir melarat kok. Hah? Sampeyan piye pengin sugih ora? Non sugih kok durung. Nah, saiki tinggalkan keinginan pengin sugih. Terus sugih ora? Aku pengen sugih bira sugih. Ojo meneh ora pengin misalnya. Niku secara batinnya yang kamu inginkan hanya ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Di ono cerita apa seorang santri sing kasyaf nggih, sing dibukakan mata batinnya oleh Allah Subhanahu wa taala, melihat gurunya, mursyidnya ini tertulis min ahlina, dia ahli neraka. Sampeyan nek diuji duwe guru kok kuwi priye? Hah? Sampeyan dibuka peningale jebule gurune sampeyan iki bathuke min ahli neraka. Ora kok tulisane wali kutub kok kuwi ora tulisane apa? Pindah guru ora sampean. Hah? Niku nyoto-nyoto weruh temenan si murid kuwi. Semenjak cara melu tarekah ngono tingkat musyahadah nggih, sampai bisa diparingi weruh kok guruku sing alim kok kae, sing santrine ribuan kok kae, dihormati wong kok kae lah kok min ahlinar. Tapi dia murid yang baik. Murid yang baik itu mendoakan gurunya, paham nggih? Dudu malah gumaiti, oh guruku ki ahli apa? Neraka. Ini sampean surah tulisanku ahli neraka apa dulu? Hah? Kira-kira tok kan napa isi menyimpulkan tok? Tapi kadang wis apa goncang nggih, padahal dulu ngapa duwe weruh temenan diuji hal yang seperti itu. Lalu si guru memanggilnya, wahai santriku, engkau melihat aku ini ahli neraka. Lalu apa yang kamu khawatirkan? Saya enggak. Saya cuma heran, saya enggak khawatir apa-apa. Saya cuma kaget saja mengapa ketika dibukakan hijab saya, engkau ini adalah ahli neraka. Maka kata sang guru, berpuluh-puluh tahun semenjak aku mengerti bahwa diriku ini ahli neraka, maka saya selalu meminta ampun kepada Allah. Saya tidak punya doa minta kaya, walaupun kau lihat saya kaya raya. Saya nggak minta dihormati orang, walaupun rakyat sampai pejabat mencium tangan saya. Saya tidak ingin punya murid ribuan, walaupun nyatanya murid saya ribuan. Yang saya minta kepada Allah hanyalah saya ini mati dalam keadaan husnul khotimah, karena saya tahu saya ini sudah tertulis ahli neraka. Ini guru nih, paham nggih? Nek sampean kan jaluk reno-reno tapi ra duwe reno-reno. Para aulia jaluke Allah tok. Orang jaluk reno-reno tapi duwe reno. Milih pundi? Bos kuwatir. Hah? Tanggalkan semua keinginan.
Keinginan pingin kawin meneh, tanggalkan. Ora usah dipingini meneh wayahe kawin meneh, grawil kawin meneh. Ora usah mak pingini, paham nggih? Dipinginono ya pengepothok nang sirah. Detekke derita napa mboten? Paham nggih? Jadi nek kowe pingin dekat kepada Allah, lenyapkan semua keinginan. Apa bisa? Ya engko pelajarane mipil nggih. Kami bisi tapukan wis takok reno-reno. Yang penting ngaji. Jadi selama keinginan pingin sugih, pingin nopo dihormati wong, pingin pangkat, pingin derajat, ya dia akan terbelenggu dengan keinginan-keinginannya. Orang bakal bisa pikir dengan nopo tenang nggih. Niku sebuah contoh saja. Kaya wong mau diapa ceritake. Para aulia orang jaluk reno-reno. Imam Asyadzili, ya ilahi anta maksudi. Abdul Qadir, ya ilahi anta maksudi. Bahyai Abdullah, ya ilahi anta maksudi. Tapi apakah engkau melihat kehidupan mereka ini serba kekurangan? Hah? Kurang apa betul? Nah, saiki tanggalkan semua apa keinginan. Wong pingin duwe anak yo menderita. Obat brono nombong brene tuku macem-macem. Salah nopo mboten. Cuma semakin banyak keinginan ya semakin banyak belenggu. Ering-ering dhewe belenggune ngarep mburi kiwa tengen ngisor dhuwur nggih. Pengen terno-reno tapi ra duwe werna. Nek para kekasih Allah tidak ingin apa-apa, tapi mereka punya apa-apa. Wani wurun, syarat didiwali niku talak telu karo donya, ora talak siji. Apa nek talak telu karo donya ki nang kurangan donya? Mbah Yai Abdullah talak telu dengan dunia. Gusmi talak telu dengan dunia. Mbah Kiai Hamid Pasuruan talak telu dengan dunia. Kamu lihat hidup mereka miskin pura. Sampean sing ngoyok-ngoyok donya menginginkan dunia. Nyatane wis sugih napa dereng? Niki permasalahan hati. Paham nggih? Mau kowe mulai pegah kerja. Kowe mulai salah kowe delek nang lahiriah. Wong hikam niku ilmu tasawuf itu ilmu ahwalul qalbi, otak hati kok delek nang lahiriah. Saya sudah tidak punya keinginan semampir rodok. Biarane wong putus asa. Allah paling sengit karo wong apa? Putus asa. Tegese semua yang dilakoni tujuannya untuk Allah. Sampean kerja nggo Allah, sampean ngurusi anak bojo nggo Allah, sampean melakukan apapun harus sesuai dengan apa yang diatur oleh Allah. Meskipun wong liya nganggep sampean melenceng kok. Meskipun wong liya menganggap sampean keliru, ukuran nomor sijinya adalah ukurannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua keinginannya Gusti Allah. Ya seperti ketika engkau sudah berjanji dengan seorang wanita, tujuannya mau pingin ngawini. Wedit leboke 1000 panggurabiah tahun ngarep. Wedit 2000 sing gak ke panggurabiah tahun ngarep. Adus resik ya Pak ngapeli pacar kuah mejo mambu apa rengus. Misal duwe keinginan deknen keinginannya hanya untuk paham nggih? Sampean niku nek wis tuwa ngrasake nek bodho niku ora pengin tuku kelambi. Keinginannya telah lenyap nggo nuruti keinginannya anake. Tapi tahu ora sampean butuh-butuh wudu. Nate napa mboten? Kok isih ragu bae. Paham nggih? Kok ragu bae.
kon talak telu karo donya kok ragu. Paham nggih? Kuwatir ngono ragu manan apa donya malah ragu manan. Pengertian dunia itu bukan uang, pengertian dunia itu bukan rumah mewah. Rumah mewah pone panggo Allah ya hebat. Duwe mobil apik pone panggo Allah ya hebat nggih. Duwe kereta kencana apa keinginane panggo Allah ya. Paham nggih? Gusti Allah sibuk kula yaumin huwa fi syan. Sampai nganggur berarti Gusti Allah ra seneng. Sebisa mungkin aku ki aja dadi apa penganggur. Gusti Allah ngongkon kerja wabtahu min fadlillah. Gusti Allah ngongkon mergawe nyambet gawe ya sampean nyambet gawe tapi semua itu keinginannya adalah untuk mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Keinginannya mau Allah tok. Angel napa mboten? Hah? Sampean Pak nemoni bojo misale utawa Pak nyeneng bojo ya niate ilahi anta maksudi. Sampean kerja niate ilahi anta maksudi. Tujuannya mau ilahi ya tok. Tuhanku tok. Sampean ngomong anak tujuannya ya ilahi. Dudu krana apa? Anak. Mesti lo meneh wulan poso. Kita kan dhewe ora pengin bodohin dhewe kudu duwe kelambi anyar. Keinginane lenyap kalah karo keinginane apa? Pucah. Tapi nyatane sampean urip napa mboten? Hah? Kelambenan napa mboten? Pernah malam Idul Fitri kok sampean tidak pakai pakaian pernah ora? Hah? Padahal kowe ora pengin. Maksudnya ora pengin kudu duwe kelambi anyar. Paham nggih? Sing penting anakku do nganggo apa? Yo umume wong kok ya ngoten. Tapi nyatane ya ora ana wong kewudan nang malam Idul Fitri. Tapi dhewe sik kuwatir. Mane nyong wis ora pengin sugih, nek nyong wis ora pengin keramat, nyong wis ora pengin dadi wali, nyong wis ora pengin dadi pejabat, nyong wis ora pengin dadi niku ati, paham nggih? Nek nang lahiriah yo sampean gondro didine. Dine wong apa? Hah? Tegese beri keinginanmu diganti keinginane Allah Subhanahu wa taala. Allah ki pengin kowe kerja ring sregep. Allah ki pengin kowe sugih. Nyatane kon zakat ora? Bar salat zakat napa mboten? Zakat itu sugih ora? Pemangle aku selalu keinginan kayak gini ya salah paham. Kaya sampean mau duwe pacar mono asline sampean kepingin ndelok film India tapi pacarmu seneng drakor nggih. Kamu lenyapkan keinginanmu supaya tercapai bisa berduaan dengan kekasihmu. Nek kowe genggeng nuruti karepmu ya gelut didine ora sida apa. Paham maksudnya? Tegese keinginanmu dilenyapkan dan kamu harus tahu mana itu keinginan Allah Subhanahu wa taala sehingga apa yang kamu lakukan itu sesuai dengan keinginan Allah. Wah, saya tidak tahu keinginan Allah apalagi ya ngaji. Wes keinginan yang paling umum wes sampean kon sregep kerja. Wes kerja sampean duit kon go sedekah, kon go infak, kon go bantu fuqara wal masakin. Nek sampai sesuai dengan syarat rukune zakat, sampean wajib ngetokke zakat. Niku perintah Allah, paham nggih? Jadi sampean tujuane nuruti keinginane apa? Allah. Sing keinginanmu aja di apa? Dhisik-dhisike. Paham napa mboten maksudnya? Nah, nek sing mau dhisike sik keinginanmu, ya engkau akan terbelenggu, engkau akan apa bahasa Jawa gubet, engkau akan dirantai, ora bakal mangkat-mangkat. Pak mangkat sik pingin niki. Kowe mau sampean tak mangkat ring Jakarta nggih. Aku sik pingin berduaan karo bojoku. Aku sik pingin
santai-santai karo anakku nyung sing pengin ngopi tekan Jakarta napa mboten? Paham? Niku am kaifa yarhalu ilallah, bagaimana engkau berangkat menuju Allah. Bagaimana seseorang berangkat menuju Allah, wa huwa muqabbalun bisyahawati, dan dia terbelenggu oleh keinginan-keinginan. Niku nek sampean pingin tepat sampai kepada Allah, lepaskanlah keinginan-keinginan, karena hidup itu bukan terjadi atas keinginan kita. Sampean kok lahir nang tahun 79 misal, itu keinginan sampean apa sanes? Ente lahir tahun pira Nas? 80. Atas dasar keinginanmu apa itu? Ente lahir tahun pira nu? 82. Atas dasar keinginanmu apa bukan? Hah? Bukan. Iya. Terus urip ora? Hah? Nang opo kok wong ora duwe keinginan lha terus uripe priye? Ya teh kamera paham. Ini keinginanmu sing ora penting-penting ki apa? Paham? Ngono wis ngerti sampean weruh para aulia Mbah Yai yo sing maju. Weruh Sayyidil Walid Habib Lutfi yo sing dolanan kita. Sampean ngerti kuwi keinginane sapa? Hah? Keinginane beliau apa keinginane Allah? Baru tekan bahas kopri. Paham nggih? Dan kamu kira itu keinginan-keinginan mereka? Mau mereka bisa duwe keinginan mobil Alphard diterke, mobil sedan mewah diterke. Kamu kira itu keinginan mereka? Ingin pura-pura? Hah? Mau ora pengin, malah diwehi reno. Sing pengin reno. Hah? Malah ora entuk apa? Kuwi jerone manusia kelahu dzikri Allah bae. Nek rekat maksudnya Allah. Wis rasa krentek pengin abang, pengin ijo, pengin biru. Qulillah. Katakan Allah saja. Paham nggih? Dadi ati pengin apa dilangi diganti Allah. Krentek apa onone Allah tok. Niku nang jero apa? Atine. Lahiriah ya kuwi ilmu lahiriah. Ya macul, ya dadi dosen, ya dagang, ya dadi buruh, ya dadi kuli, ya dadi tukang sol sepatu atau dadi. Makane wali-wali ini udah menikmati keinginan Allah terhadap dirinya. Wong liya jengkel apa ora wong keinginane apa? Allah. Paham kan? Dan menikmati keinginan Allah itu yang paling sulit. Ya nek sing contoh ki Imam Abil Hasan Asyadzili duwe kereta kencana, sing contoh ki Sayyidil Walid Habib Lutfi duwe mobil dinas one impres anti peluru. Cacak saya gue contoh West Al-Qarni di pemulung. Hah? Cacak saya gue contoh Bahlul terkenal wong edian, wong kentir. Hah? Dananya rage Wahab Ibnu Amir julukannya apa? Bahlul. Paham nggih? Utawa Qais bin Amir julukannya Laila Majnun. Pengin dadi wali sing penak, numpake mobil sing kincling nggih. Omahe sing magrong-magrong, ya pokoke ora susah. Wali sampean kowe urun nggih. Tapi mereka ini sangat bisa menikmati keinginan-keinginan Allah terhadap dirinya. Nek sampean menginginkan sesuatu untuk dirimu, ya ora bakal bisa perek karo Gusti Allah. Jadi kudune talak telu karo Allah dunia. Oh duniane sing ngoyok-ngoyok karo kowe ngejak wujud bakal. Keri-keri nyempak talak telu karo donya, donyane mung ngoyok-ngoyok ya kuwi arane krana apa? Mubeng tok arane. Paham nggih? Sing hati-hati. Jadi harus
aku nek duwe bukan Syekh Abdul Qadir, beliau berkata, ma fa'altu syai'an hatta umirtu bi fi'li. Aku tidak pernah melakukan sesuatu kecuali atas perintah Allah. Aku tidak makan kecuali setelah Allah memberiku ilham, wahai kekasihku makanlah. Aku tidak pernah minum sebelum kekasihku mengilhamiku, minumlah wahai kekasihku. Aku tidak pernah menikah kecuali kekasihku mengilhamiku untuk menikah. Paham gak? Aku tidak melakukan apapun kecuali atas dasar keinginanku, tapi itu semua keinginan Allah. Ini ora paham rumoke bae dhisik. Maksude para kekasih Allah kekedepen nggih nek dengan para kekasih nggih. Sampeyan duwe cewek dhewe sah keinginanmu terkalahkan, bahkan engkau lupa keinginanmu sendiri, engkau tanggalkan keinginanmu, kamu ikuti keinginan sang kekasihmu. Wis bisa purun kok kowe. Ane rung bisa kok kowe, bagaimana engkau akan sampai ke bahtera istana cinta nggih? Ya angel wong isi apa terbelenggu. Memangnya dengan berbagai macam keinginan itu terus sampean jadi wong sukses. Terus ketika di hatimu tidak memiliki bermacam-macam keinginan, keinginannya mung ilahi, anta maksudi, terus sampean jadi wong melarat. Nah, sampean duwe keinginan wae perkara anu sangko katae ra kelakon kabeh apa ha? Tapi nek sampean ki mendekati yang satu itu, yang banyak akan mendekatimu. Tapi tujuannya merek Allah, lalu keinginan-keinginan yang tercapai ya padha bae mangko arane apa? Mupeng ora. Paham nggih? Sampeyan wis bisa kowe burung. Hah? Sakit apa derek? Ya urung bisa. Hah? Cek keinginane gurune be cok ora bisa, makane wali-wali dadi hebat niku krana gurune. Aku nek kon mugane ana nek nang cerita wayang nggih Semar iku biye arane Bathara Ismaya. Ngawulane langsung karo sing gawe urip. Jare aku nek nuruti keinginane sing gawe urip ora kuat. Seko aku njaluk titike menungso bae Pak ngawula karo kekasih sing gawe urip. Hasil akhirnya medun dadi Semar. Ngawula karo apa? Pandhawa. Wakai wali-wali dadi wali niku melenyapkan keinginannya, nuruti keinginannya apa? Gurune. Niki disalahgunake berbahaya nggih. Kaya Nabi Musa ngalahke ilmune, ngalahke keinginane, nuruti keinginan Nabi Khidir walaupun tidak apa? Tidak logis nggih. Anak cilik dipateni dijak nukang batu, kapal api-api di bodole nggih. Niku kaya ngoten. Murid nek durung tau diuji kok kuwi. Misale nggih, semua mesti pernah ngalami hal yang seperti itu. Misal aku satu ketika karo Mbah Yai nggih. Mangkat haji ya Taufik re Mekah ya. Tapi liwatnya aja medono KTP-mu ganti KTP kene. Anu padahal pingin ku lomo kaji di medono diterbangi wong tonggoku ngertiin aku lunga reng Mekah nggih. Bukannya kayak biasa ngerti biye nggih. Apa kayak gue selalu kaji ora temen mangkat ora dadi kaji. Niku keberangkatan saya yang pertama haji. Padahal pingin kula Dek medono, tapi keinginan guru saya Dek Paninggaran Mangkate di Kabupaten Pekalongan. Ya saya kalahkan keinginan saya. Bukannya
Nek sampean kan cok ora pingine gurune sing nuruti apa keinginanku. Nek keinginanku guruku ra iso nuruti ya berarti untuk guruku apa ya kok ya ora bakal sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala nggih. Niku contoh napa Semar milih ngawula karo apa pendewasa nek langsung karo keinginannya Allah malah berat ora? Paham nggih? Niku contoh saja. Kadang dhewe anut guru iki ternyata dudu anut toh. Tapi anut keinginane dhewe karena perintah guru cocok karo apa keinginane. Dong ora cocok ya molet napa mboten? Niku sik kaya ngoten iki mungkin ana alfana official muqaddimatil fana billah. Larut di dalam keinginan sang guru merupakan gerbang larut di dalam keinginan Allah Subhanahu wa taala. Niki sing hati-hati sampean. Mugane cek keliru apa paham. Kaya no murid Pak Biatorekoh karo Syekh Bahauddin Naqsyabandi pingine ngaji kon ngerampok sampean priacak. Sampean ngerampok se menes ngerampok duwite kok mrene. Nek kowe brenas, ya wali opo jare Imam penerus Imam Bukhari, gelare Imam Bukhari Asani nyong sowan Pak ngaji Pak Biatorekoh malah kon apa ngerampok, wis ngerampok duwite kon nyetorke. Ayo wong sing akale cupet ya paham nggih. Niku sebuah contoh saja dikalahke keinginane si murid kuwi mau. Niku beberapa apa guru. Nah, apa muridnya Mbah Khalil Bangkalan ki akeh didiwali karena mereka tidak akan pulang sebelum diusir. Jadi lulus mondok nang Mbah Khalil ki diusir sampai Mbah Ki Karim niku diusir antara umur 50 sampai 55. Ren ono ora bali-bali Pak opo ilmuku wis tek wis tuwa kowe nembe bali. Niku wis umur sekitar 50 nembe diusir. Niku pendiri apa pesantren Lirboyo. Ya ono senembe mondok 3 wulan nyolong apa arane tandurane Mbah Khalil Bangkalan dilaporke karo pengurus Kiai daerah Pesuruan nggih Subedar apa sapa. Akhirnya jare Mbah Khalil sampean nang pondok kok nyolong ki mereka. Ya wis saiki aku butuh gantar. Gantar ngerti ora? Bu meme apa arane? Baju pring kitulung tegorke tapi diwene peso cilik. Mayah napa mboten? Aja tek are to nganune pring kok kate apa? Peso cilik. Suwene por gantar siji wis di sisi suwi ya karang alate kita peso apa? Cilik entuk siji duhur-duhur. Setelah duhur Mbah Khalil gawe panganan sak penampan. Ini le pangan tekke. Awas kowe hukuman kedua karang kowe wis sedina iki nyisiki gantar kudune kan le kudu tekke sak penampan. Dintake temenan baras dintake wong ora petho kowe ngentek-ngenteke sego merat ngono. Dengan berat Mbah Khalil ndonga ke wong wis ngentekake ilmu pun delok saupa ora diturai. 3 wulan tok wis kon bali. Ternyata dengan karomahnya Mbah Khalil ini berapa bulan kemudian dene wis gawe pondok rame. Santri sing mau nglaporke gelok aduh. Ini urung diusir-usir Pak nyolong. Akhirnya nyolong tandurane Mbah Khalil dilaporke. Niki Mbah Khalil nyolong poonge jenengan misale poong nggih jare Mbah Khalil dintekke Pak ora mikire. Jadi ora kena diakali kan karepe nyolong mek dusir kaya wong Pesuruan jebune to dilaporke poong sak kebon tekke Pak ora mikire jare. Nah niku
Betapa keinginan-keinginan mereka ini terkalahkan karena keinginannya apa? Mbah Khalil. Mbah As'ad situ bondo ketika disuruh oleh Mbah Khalil ngeterke tasbih ring Mbah Hasyim Asy'ari, ketika beliau pamit untuk mendirikan Nahdlatul Ulama, Mbah Hasyim tinggi tasbih. Kita tasbih sampai ke karo santriku Hasyim Asy'ari nang teburan. Oh, langsung disampaikan. Karena kondone langsung ya pengen ngenyuk kok ditahan itu di Madura tekan numpak kapal tekan teburan ini nang dalan dan gebonge tian kalungan tasbih. Ngenyuk pi rawani begitu nang ngarepe Mbah Hasyim beliau metungkul senjuku tasbih Mbah Hasyim Asy'ari niku santri biyen napa Mbah As'ad situ pundhut dadi wong sing karomah. Sampean yo tasbih kaya opo sih yo? Keinginane terburu oleh hawa nafsu nggih, padahal kondone Mbah Khalil disampaikno langsung. Barang langsung ya rawani apa? Ngucek sing deleke nang gulune Mbah As'ad Mbah Khalil sing cukup dari lehernya Mbah As'ad ya Mbah Hasyim apa Asy'ari. Tapi keinginannya padahal yang mungkin nang dalan iki kegodho terus yo sing apik temen pengen ngenyuk misalnya nggih, tapi dikalahke apa mboten? Ini sebuah contoh secara Allah lahiriah saja. Kadang tapi lebih sesuai karena hawa nafsu kok iso bisa hirane kuwi duwe pacare ndak tokoke kelambi duit mung-mungan kok nuruti keinginane dhewe kok nuruti keinginan pacare dhewe. Kok bisa kowe karo Allah kok ora apa? Nah kuwi sampean barang wis keturutan kawin duwe anak duit mung-mungan nggih anake ngerengan njaluk dawet metu kok ke dawet ora? Keinginanmu kalah karo keinginan sang anakmu karena cintamu kepada Allah anakmu. Lan pancen kowe pajar cinta karo Allah, ditanggalkan semua keinginanmu, sesuaikan dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kok kuwi iki nembe berangkat durung tekan. Paham nggih? Jadi Pak berangkatnya kudu menanggalkan semua apa? Keinginan. Mana aku kan duwe keinginan apa nggak? Uripku sukses, mantap balik sampean duwe keinginan reno-reno sukses apa urip? Jadi hatinya bukan nek jarene Rasulullah man arada ayang dzul mayyit yamshi 'alal ard fal yanzur ila Abi Bakr. Siapa yang ingin melihat mayat berjalan di atas muka bumi, lihatlah Abu Bakar. Abu Bakar itu berkeinginan apa-apa, sehingga beliau nih hasil 1 tahun dagang hasil 1 miliar, zakatnya 1 miliar. Ini kualirannya Abu Bakar. Sampai dagang modal 1 miliar, tahun ngarepe hasil 500 juta, berarti kan 1,5 miliar. Yang nganggo HP Abu Bakar, zakatnya gue 500 juta. Gue dagang modalnya misalnya 50 juta, tahun ngarep dihitung kok badine piro? 10 juta nggih. Berarti zakat mungkin 10 juta orang 2,5%. Gila napa mboten kuat kowe. Tapi Abu Bakar tambah payah apa tambah sugih? Masa iki nebus sahabat Bilal bin Rabah wis sak njaluke pati-pati wong sak njaluke iki duwit akeh ora? Iki Bilal tak tebus sak njalukmu. Karang mak sekso arane sapa? Umayyah jeragane Bilal iki. Pati-pati wong ya Abu Bakar nek nebus ora tau menyang berarti sugih ora? Dagang ya sukses. Padahal dia sudah tidak punya apa? Keinginan apa-apa. Keinginannya hanya Allah dan Rasulnya saja. Tapi sugih napa mboten? Sampean duwe keinginan reno-reno tapi ora duwe apa? Negara biko Singapura iki ora duwe reno-reno, tapi ana reno. Indonesia ana reno-reno, tapi kok ora duwe apa? Reno-reno. Emas ana, banyu ana. Singapura banyu ora ana.
Pediwe tukune ning Kalimantan, nggone tek kapal tongkang, tapi kok Singapura ekonominya jalan, padahal dia Singapura ini tidak punya apa-apa, tapi orangnya pada punya apa-apa. Indonesia punya apa-apa, tapi orangnya tidak punya apa-apa. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Memang kemudian sampai ragu, karena aku harus menanggalkan semua keinginan. Nah, terus keinginanku dewe priye, padahal sampean dewe nggal poso iki nglakoni. Nggal bodoh iki nglakoni. Bone sampean wong payah. Ngomongan sebungkus ora anakmu nangis ndrebes mangan mak. Bahasa kasar niki nggih. Arang nafsu kan kasar, mak pakake sapa? Hah? Hah? Mak pakake anakmu apa kok entekke kowe dhewe sak tom? Hah? Sampeyan sego iki tuku di warung sak tom retine anak sing do turu wis ngelih kok anak tangi nangis. Sego sak tom iki mak pakake anakmu apa pangan kowe? Hah? Urip ora sampean? Ya urip mene bodoh lho iki klambianan ora penting, sing penting anakku klambenan apa anyar. Nyatane sampean malah bodoh klamben ora? Hah? Kadang ora nyono mangke malah melu apa tuku gara-gara ngetering toko apa ah mangke sing kaplak melu apa apik iki sandale kembaran nak padahal ora pengin. Paham nggih? Niki sebuah contoh. Nah, saiki didhuwurke, aja bisa ngalahke keinginanmu demi keinginan anakmu, demi keinginan istrimu, demi keinginan suamimu, demi keinginan kekasihmu. Cobalah keinginanmu itu dikalahke demi untuk berangkat dekat dengan Allah, sehingga keinginan-keinginanmu kuwi dikalahke karo keinginannya Allah Subhanahu wa taala. Durung paham nggih? Ya durung urung katam durung tentu apa paham nggih? Jadi intine kaya ngoten. Jadi sampean menanggalkan keinginan ki nembe pak berangkat durung tekan, tapi wis por napa durung? Hah? Wong wis tenang, ora pengin dipuji, ora pengin dihargai, ora pengin dadi apa, ora pengin dadi sapa. Walaupun dadi apa-apa, paham nggih? Jiwane apa? Tenang-tenang saja. Ngon dhewe lebih mau keinginane reno-reno tapi ra duwe apa? Reno-reno. Nek para kekasih wis ra duwe keinginan apa-apa tapi duwe apa-apa. Paham nggih? Nah, mulai belajar. Saiki aku gayane nggih sing tak pingini ora cocok karo keinginane Allah, ora tak lakoni. Keri-keri ora paham Allah pengin apa meneh. Ya sing wis mau ngerteni itu lakoni saya. Paham nggih? Kerja sing sregep kuwi dudu. Nek kuwi tok piye nggih asale cocok karo apa? Nafsu nggih. Itu sebuah apa? Contoh saja. Bahkan yang terjadi tiap detik di hadapan kita ini banyak yang tidak sesuai dengan keinginan kita. Ya ora. Nek kabeh berjalan sesuai keinginan kita, yang donya apa? Gontho nggih. Apa meneh bangsane wong tok mes kaya sampean nggih. Saben wong ayu dipingini ya gontho apa ora? Hah? Weruh sing apik dipingini, weruh sing apa dipingini kelakon kabeh. Liyane rauman apa ora? Hah? Urip niku sukses dan tidaknya bukan berdasar apa keinginan, nyatane dhewe. Ana sahabat nek dagang pengine rugi arane Abdurrahman bin Auf. Kene niku nek dagang pengine rugi, asale Rasulullah ngendika sahabat sing mlebu swarga keri Abdurrahman bin Auf. Asale mrene sugih dhewe di antara para pusing tenen sampean ya ora pusing di kowe ya. Hah? Akhirnya nek nuku barang sing kira ora payu. Nang Madinah niku gagal panen kurma. Kurmane wis bosok ora ana sing tuku. Diborong karo Abdurrahman bin Auf. Karepe mek melarat tur regane rega umum.
misalnya kurma normal wis kilo 10.000 nek kurma bosok 5.000 dituku rego kurma normal sak Madinah didorong nek melarat aku wis didelehke tok nang apa arane lumbune atau penyimpanan kurmane nganti bosok sapa sing pak tuku mengko ternyata nang zaman ana penyakit pagebluk demam berdarah nggih sing marine cara ilmu medis zaman biyen nggih ya sampai saiki Bu kurma niku paling hebat nggih. Aku sudah kali-kali nggih nang wong meteng ya mengandung asam folat nggih. Nang darah ya cepat diserap oleh darah nggih demam berdarah kan nang darah. Ternyata obatnya kudu nganggo sirup kurma sing bosok. Kurma bosok diperes iki diombeke vaksin orang-orang Yaman yang terkena penyakit menular. Akhirnya dan kurmanya harus kurma Madinah sing diperes kan kurma akeh ana rutop ana kurma macam-macam nggih. Nah, harus kurma Madinah. Ternyata wis diborong karo Abdurrahman bin Auf. Utusan dari negara Yaman datang ke kurma sak Madinah mak borong sampean ki pre. Ya Pak ora wong pancen ingin borong karang kurma itu bosok tak tuku aku priye sampean Pak wani pira tak tuku nyong sekilone 40.000 malah berarti 4 kali apa lipat padahal main melarat jadi nek sampean adol barang sing kira pernah ra payu nek dipayu nggih wasilah sahabat sapa paham nggih niku sebuah contoh saja dia kaya di luar apa keinginannya Nabiullah Sulaiman kaya di luar apa keinginannya Imam Abil Hasan Asyadzili kaya raya di luar apa keinginannya Syekh Syamsuddin Al-Hanafi beliau kaya raya menjadi orang terkaya di Mesir pada masanya di luar keinginannya beliau niku nek Doa Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahdurni fi zumratil masakin jaluke miskin tapi semakin hari semakin apa sugih sampai denene ngurusi 800 fuqara wal masakin diurusi kehidupannya oleh beliau kok orang tambah melarat pinginnya melarat tapi tambah apa sugih keinginannya Syekh Syamsuddin Al-Hanafi salah satu mursyid Jahiliyah penerus Imam Asyadzili. Nek sampean pengin sugih tapi ora apa. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Ana wali sing mau kecithak tulisanne ahli neraka, pingine mung mati husnul khotimah, wis ra pengin duwe mobil. Tapi nyatane misale zaman saniki nggih, kiai duwe mobil, wis ra pengin santri akeh. Tapi ternyata santrine akeh. Wis ra pengin apa-apa justru ana ning bathuk ketulis minah dunar iki justru tenene wong detekke wong sing semangat berhenti yang tanggal semua keinginan hanya ingin pecah kelawan apa husnul khotimah niki contoh ringan saja wis ra pengin apa-apa bukane ana wali sing sithik-sithik ndonga niate ibadah ana nek sing wali kakan donga apa Gusti Allah serti. Aja meneh Gusti Allah sampean biasane wis retinan. Sok krungu bakul jagung liwat karep kene ora? Jagung. Sok krungu ora? Sampean paham ra nek kowe iki njaluk dituku? Hah? Pakare sampane Pak nuku to ora kan? Sendok ditabuhke karo mangkok ting. Kuwi tidak ada Allahumma tidak ada ilah ngerti ora nek sampean tenen iki baksone njaluk dituku. Mas sampean ben ngertinan musuh Gusti Allah ora apa ora ngertinan. Lan nek nyong Allah ora njaluk kae iki nyong rentuk kae iki. Lha kuwi kebodohan yang apa? Kita contohke bakul bakso nabuh apa? Mangkok bakul gule nabuh apa? Berubah ke blok. Ana uteke berapa misale. Paham oh berarti ke wong adol apa gule dan gule ning njaluk di toko. Padahal ora muni ngendok ayo tuku gule ku ora tuku tak serampangi ora kok.
Nek sampean kan ndonga kok wiwaya-waya Pak maksa karo apa? Gusti Allah wis paham ku bendina macane sallallahu alaihi Muhammad. Tanpa meminta apapun, malah segalanya tercukupi. Ini nganggo madhab hikam nggih. Bagaimana aku berdoa sebelum aku bisa berkata-kata, engkau telah mengabulkan setiap doa jarene hikam. Paham nggih? Jadi wong-wong nek wis hikam mendarah daging kok akhirnya jarang dongo, jarang dikir bae. Bener apa salah? Ya nek sampean wis tekan kok bener. Tapi nek sampean lu tekan wis palem dongo sugih duwe, tolak santet duwe, dongo tolak melarat duwe walaupun terus sugih wae nggih. Niku wong liwat bulang paling jonggole sampean paham dhewe ora no? Hah? Lah ya apa meneh Gusti Allah kok iso kowe ora yakin temen paham nggih nek urung muni Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngeliwet kaya-kaya ora apa ora yakin maksudnya yang hatine Allah tok ketanggalkan semua keinginan yang ada hanya Allah saja di hatiku hasbi Allah bijalallah ma fi qalbi ghairullah cukup Allah wis ngerti cukup Allah cekelanku nang atiku ra ono apa-apa keinginan apik pira ono jenenge keinginan apa Allah yang ada hanya Allah saja. Lah terus mangko anak bojoku priye? Manganku priye? Nah itu berarti wong ora paham biasa ngrungokke wong atur gule ora apa ora paham biasa wong ngrungokke sate sok ngrungu ora kan. Hah? Ya secara lisan tenene njaluk tukoni ora Ustaz Jumri. Hah? Secara lisan njaluk tukoni ora? Tapi sampean paham ora? Nah, karek sampane Pak Tuku apa ora? Kadang Pak Tuku, kadang ora kan. Aja meneh Gusti Allah nyong la ilaha illallah wis ilahi anta maksudi. Lah kok nyong ora duwe mobil, apa ora duwe omah nyatane kok piye urung duwe. Paham nggih? Santai bae urip ki nek ngerti hikam kok apa? Paham. Lebih nek sampean kurang paham bae lebih Allah ki paham ngungkuli sampean kupinge krungu ting-ting sendok ditabuh karo apa? Cacane ketakoni ting apa kene? Bakso. Nek diwinterekal salah kayak ki sendok ditabuhe karo maksudnya blok apa kenas gule. Nah kayak pantrean itu gule kayak penuh apa? Kayu kok kewaran kayu ditabuhe karo gerobak karo gerobak potong. Misalnya kayak suara kayu ditabuhke karo kok gule iki lho karena ilmumu telah melampaui batas. Karena bangsane hawa nafsu kan cepet sampai paham nggih. Dok. Wis kasih gule kayak apa? Wis foto. Makanya kondone hawa nafsu niku cepet bisa ngalahke keinginane untuk kekasih pacare misalnya. Tapi coba ketika karo Allah utawa karo guru tentu sampean bisa. Padahal kadang ya ora berat, paling njaluk wektu sedilu paham nggih. Brenes dulu mau ngapunten saya kula sih pengin mancing misalnya ya. Padahal sedilu tok brene tok sedilu yang pengin ngomong misalnya ngalahke keinginane piye apa. Nah, bune sing ngundang wong ayu Bu. Hah? Misalnya sing ngundang Chelsea Sania apa? Sania wis ayu misalnya. Mas ngebunjake mah lho pancingnya buat saya cemlelem. Akhirnya bisa pedek karo Sania umpama karena dia menanggalkan keinginannya mancing. Asline wis biasa kaya ngoten, tapi nek karo Allah kok bisa abot niku pripun asale? Asale ora cocok karo apa nafsu. Ditine sampean maca selawat bisa ngakeh lesane maca selawat, atine ngakehke zikir wis rasa kakean. Pingin reno-reno engko tok lakon kabeh. Wani ora wani purun. Wis maca selawat kuwi kaya dul bulu tabu dok karang waya Pak Laris ya wong do moro prak dilalah sa RT kono dikersake Allah kerentek pingin gule kabeh. Dongenge sok dibalen dok malah serampang banyu.
budeki Pak Yakin sampean. Niku sebuah contoh dan pemahamannya ya sama. Mesti ngarani apa golek. Bukan Pak ngapusi wong nang ngarep omah pe cendok karo mangkok tabuh ting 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 nek ra wong metu ora ajar ya arep tuku bakso. Ngerti dhewe. Sampeyan bisa ngerti dhewe mosok Gusti Allah ra iso apa ngerti dhewe ketika atimu ting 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 ting. Maksudnya ting tingnya Allah tok, paham nggih? Allah wis mafi qalbi ghairullah. Ora pak ngangen ngesuk priye, ora pak ngangen ben priye Allah tok. Niku ati nggih dudu anjepun ngesuk ketemune ngesuk ya mene ya ngesuk pak kerja ya mene melek arane ora mikir, paham nggih? Padahal Allah wa ja'alna naumakum subata. Kowe tak gawe turu nggo istirahat atau berarti pangeran nggih ngongkon nyong istirahat asal ngesuk pak kerja itu rasa gaya wali tapi ora paham apa ilmune nggih. Paham maksudnya nggih Allah juga ngongkon turu berat. Jadi Allah paling cinta karo ngendi wae. Mangan ya niati anut perintahe Allah. Paham nggih? Paling penak kuwi abuh bae grubake supaya rezeki nakah ya rasa muni tuku gule kan ora sih rasa kono Pak. Hah? Betul. Hah? Betul. Bakso ting baksone dituku kok ora. Hah? Tapi si pendengar ngerti dhewe ra. Nek iki njaluk ditukoni ya garek nafsune sampean pas pengen bakso ora. Ya padha Allah krungu. Allah ra kok kuwi nggih asal kowe maca selawat, ngakehke zikir. Terus ora usah kakan keinginan, kowe cepat dekat dengan Allah. Mantep po durung no. Merasakan jalur ijazah itu ya apa? Mut jazah iki bro, jazah iki bro. Tabuh bae kono apa? Grubake. Paham dhewe. Menungso be paham dhewe aja meneh apa? Nek sampean kok iki cuma mikir ora apa nembe kepikir iki sajubure, ha? Heeh. Kok nyong wis mau pakai maca selawat wis zikir wis mamang bae. Ya Allah nyong ki pengin bojo sih ya Allah. Ya Allah nyong pengin bojo sih. Bojo ya Allah. Ya Allah. Utangku ki akeh ya Allah. Ya Allah. Utangku akeh apa? Saya Gusti Allah kok geger. Malah suwi nek kowe nek nganggo madhab apa? Madhab hikam kowe karena wong masih hikam mendarah daging, wah uripe mesti tenang, santai. Atau selalu mesti diwaca, dikir diwaca, donga ya sithik-sithik ora usah nganggo suwi remet apa. Niku latihan teko sekedhik. Paham nggih? Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bisyawati. Dan bagaimana seseorang sampai kepada Allah dan dia terbelenggu keinginan. Am kaifa yatma'u ayyadkhula hadratillah wa huwa lam yatahhar min janabati ghafalatin. Lagi mulai mengarah. Dan bagaimana dia cenderung ingin masuk ke istana cinta Allah sementara ia belum membersihkan dirinya dari junub ghaflah atau dari junub lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek junupe secara lahiriah niku junub krana hadas besar. Paham nggih? Junupe para aulia atine liren ora muni Allah. Bukane biye zaman Syabdul Qadir Torekot biyen atine mendek ora pikir Allah. Adus junub sampean kaya adus tobat. Sampean sering adus nek sampean, paham nggih? Wong sering apa? Lali terus, sering terlena nggih. Junub niku kan terlena dari kata jauh. Junupe lahiriah krana hadas apa besar. Junupe rohaniyah krana atine ghaflah. Lah ghaflah niku sama dengan turu ya ilmu sufi tapi nek sampean belum tekan mugane Abu Sayyidina Abu Bakar niku nek tahajud ora turu se. Asale wong ghaflah iki padha turu.
Al-farqu bainadz dzakir wal ghafil kanaim bainal yaqadh. Perbedaan wong atine zikir karo ora kaya wong melek di tengah orang-orang yang tidur jare wong sufi. Dene atine ora Allah itu berarti sik turu. Nek wis kok kuwi berarti dalu yamene wis turu ya tahajud rasa turu sik ora apa-apa wis kelanter mau. Mugane ana sebagian guru mursyid nek tahajud ora turu sik mendek kota Allah berarti wis turu nyong. Kari-kari sampean turu terus apa? Niku ana sing nafsiri secara batiniah seperti itu. Mugane ana ulama sing entuke tahajud ora kudu turu sik daripada keturun malah kelewat ora apa tahajud. Makane ana auliya sing nek bengi ra tau turu tapi ra tau ninggalke tahajud krana turune ora ngenteni mata apa merem. Atine wis lali karo Allah berarti wis terlenake yen wis turu ya wis dene wudu salat apa. Hah? Asing pura ilmu-ilmu para auliya kirna ora. Hah? Niku sebuah apa? Contoh saja walaupun wikil pendapat sing akeh ya tahajud turu sik. Tapi anu wali sing ngopi apa turu kudu merem. Wong kowe iki turu terus ra tangi-tangi tapi ra ono apa? Ra ono retine. Sampeyan iki junub terus tapi ra ono apa? Retine dadi ono junub secara lahiriah sampean kembul karo bojo kan terlena nggih. Akhirnya konatus junub. Nah, nek junupe batinia sampeyan ghaflah. Lawane ghaflah ya apa? Zikir nggih. Ini sampeyan mendek zikir itu berarti sampeyan rohaniah apa? Junub. Dan bagaimana engkau masuk ke istana Allah, ke hadirat Allah sementara rohaniahmu masih dalam keadaan junub. Paham nggih? Paham apa mboten? Makanya junube kudu diresiki. Junub sing lahiriah kudu maresiki. Junub sing batiniah kudu maresiki. Maksudnya bagaimana engkau cenderung ingin masuk ke hadratillah, ke istana cinta Allah sementara dia atau engkau tidak membersihkan diri dari junubnya rohaniah, yaitu ghaflahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis mulai apa mengarah. Jadi latihan pertama, tanggalkan semua keinginan senang hatimu Allah baik, ora usah kuwatir. Ora duwe apa-apa, tapi yo kelas berat apa mboten nek pengin berangkat. Mun wis kok kuwi mulai berlatih engkau setiap hatimu junub segera engkau memandikannya supaya engkau bisa diizinkan masuk kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Keterangan luwih lengkap priye bagaimana insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana wa annana asrafna fatub alaina tawbatan silli kulli wastur lana al-awrati wa amini rawati wa khirri wa ahidina rabbi wa mauludina wal ahli wa ikhwani wa sa'irin wa kulli dhi mahabbah aw jirati aw suhbah al-muslimina ajma'ina rabbi asma qawlan wa judan manala biktisabi minna al-mustafa rasulillah bi kulli sallallahu wa sallam rabbi alaihi adadal habbi ali wa sahbi adadad dashi suhbi walhamdulillahi bil bad'i wa tanahi.